Niku Pak. Paku alam itu sanepane gunung. Sanepane napa? Gunung. Oh. Alam tanpa ana gununge. Besok iki ngomong apa wae sing meletus dhisik iku Gunung Pamatun. Gunung Pamatun, Lombok di antara Bali. Lombok di antara Bali. Niku ana enten gunung. Oh, Iku tak. balik Bali bledukan. Iku Enten dhisik terus ngulon. Berarti Jadi ini rendahe donya Pulau Jawa iki koloretan. Ambles. amblesi tanah Jawa mangke niku saking koloretan. Jadi dereng pecah niku dereng pecah masalah gempa niku mboten dereng pecah. Lagi gabah diteri. Gabah diinteri. Jadi sak dhuwure Aceh zona kuwi. Iku lagi gabah diteri. Terus kedahe slamet niku pripun, Pak? Iku mau nyabrang Bengawan. Nyabrang Bengawan Ora iso selamat wong wis fakta. pun garis. Wong salah bakal selek. Wong salah bakal seleh. Saiki kopek iku sing kena sapa to sing akeh? Mosok wong Tegalan, wong Gesing kuwi wong Tegal. Wong sing bedino nang omahe lho sing kena. Nah nek dhewek sing wong desa kena iku, ha iku ora apa-apa dikopekno mamune. Nggih, Covid. Tapi asline kados wabah ngeten niki Niku pepatah. murni penyakit napa pripun, Pak? Pun murni penyakit. Murni Pun penyakit. calon. Pun calon. Dikurangi wong sing salah bakal semele ngono. Wong bener bakal tetenger, ora peduli bayi ini calon urip urip. Nggih. Iku fakta. Nggih, fakta sedanten. Fakta tadi. Lakone Jayabaya wis ngono ku mau, tapi disanepakno Jayabaya ku mau. Nggih. Jadi dua kali lulu bakal terjadi. Iku nek mau nek Kediri dadi kali mau, Kediri dadi kali, kita dadi latar iki mau. Blitar dadi latar, Surabaya dadi segara iku mau. Surabaya dadi segara. Berarti apane dadi segara? Surabaya iki perang. Suraya kalah berarti kerajaan yang ngaleno Kalimantan. Maksudnya danyange Kalimantan iki boyo. Oh. Ono katakan macan, boyo kuning, boyo putih, macan putih. Iku danyange. Ning nang kono ya ana Majapahit, Ten Kalimantan. ya Kalimantan. Ya ana Wali. Kalimantan Selatan berarti ana pangeran wong teko Majapahit. Iki murid tunggal guru Siliwangi. Pangeran Suryanyata. Terus bari tunggal guru Bejagung Lor nek ana cungkup lore warung. Pangeran sapa iku sing ngaku sugih-sugih. Ngoten-ngoten niku lho kok. Lore warung iki pangeran iku enten cungkup gedhe niku. Wong kok Majapahit juga Bejagung Lor sing mlebu nek Bejagung Pesarian. Sak lore warung enten cungkupan. Pangeran. Enten ngertos Pak kula. Nah, wong bacane kula niki senenge golek-golek. Nggih. Golek-golek terus sampai apa sing ape terjadi. Jadi kok ora ngopeni. Mulane ketenangan iki. Wong mikir mati. Sampeyan saiki pikir. Ora Islam ora Jawa. Nek sampeyan semedi utawa sampeyan wirid-wiritan betan cara Islam. Iku tujuane apa? Golek pati. Kok saged, Pak? Nah tujuannya apa ora golek pati? Golek hubungan mbekane gaib Allah Ta'ala. Allah Ta'ala gaib. Apa diomong napa? Sakarmu ngomong apa-apa ya wis. Tapi aku ngono. Aja urusan mbek gaib. Ora urusan mbek gaib, urusan mbek sapa Gusti Allah gaib. Nggih. Nah,
Iku nyepetno pati golek dalane pati. Ora kok nyepetno pati golek dalane pati supaya aku iki diterima. Kepengin roh kasuwarganku besok namono. Iku cara Jawa. Nek pitung Jawa iku ora mati meljinasi. Dheweke langsung urip. Cara Islame mau. Jadi pelatulane kaku Jawa. Tapi yo mbok sing tepak wong buta jumeneng kok. Buntut jumeneng. Buta jumeneng, Buta jumenenge donya sampai akhir hayat iki mau. Oh, nggih. Jumeneng dadi ketenangan ning urip senajan miturut Gusture Islame senajan urip pas-pasan wis iku takdir teko pangeran. Dadi diterima. Nyesalo nangis sedina ping 7 iku urusanku. Kowe ngewahi ora dingewahi, tapi nek gelem jongok temenan iku paribasane ora diwehi, nek dicuweluk terus kaya ape dimplok ora sida duncalno kok cangkem. Aduh wong, suwe-suwe kaya dikai utot dicuwelno. Ro dalane pati. Enggak pati meneh digoleki. Nggih. Ora kok aku kepengin sugih. Sugih digawe apa? Iki dina iki donya wis ora kanggo. Cedelok ka donya niki mboten kanggo. Sapa sing pedamal? Wong sing ra duwe kipri-kipri wae kepengin ngamal. Nggih. Leres paniku. Wong sugih ngamal eren diputu. Nene drusupna ngono ora dadi terjemahno. Insyaallah engko pasti roh ono gregete ngati iki ngawruhi. Ora usah diterjemahno. Niatmu perkara apa? Ngirim doa di kubur sak keluarga. Wis patekae pisan padha ora usah kathek. Abang pateka iki pateka. Gak usah. Cukup patekae pisan wis niate ku nggone kajate wong sing ngeweno. Nggih leres niku. Jadi kabeh iku mau no setire ngene. Asal aku ape sembayang, aku wundu koma. Aku no kono sembayang ya gak ro, ora sembayang gak ro. Aku diterima gak ro, ora diterima gak ro. Tapi aku wis ana niat nggo janjemene aku Jumatan. Niku pun Wis ana ora oleh no kono oleh niate. Iku ditulis. pun ditulis. Dadi ngawruhi gregete ngati rentike pikir iku wis sing mawengkoni dhewe sing duwe dhewe mangkano sampai dimusrikno Siti Jenar dimusrikno para wali. Aku ora wani dakwah sejatine ngaku mau Allah. Aku ku mau nyebut Allah ora kok aku ki Allah. Pripun Pak niku? Kok tok kono-kono aku mau nyimpang dhewe to. Lah iku lakone Siti Jenar iku bebasane ilmune Gatotkaca. Balik satrio panik mau. Nggih, iku Allah Ta'ala iku ketika Maha Suci Kang Maha Agung iku cedak ora senggolan kaca tanpa ngilu. Nek ngawruhi ta senajan iku sane panapa iku bebentuk seneng iku wis anugrah. Ngawruhi. Tapi ora kok iku Gusti Allah. Cedak tanpa senggolan. Cedak tanpa senggolan ilmu Siti Jenar. Nggih. Kaca tanpa ngilu. Kaca tanpa ngilu. Ngaca tanpa ngilu. Oh. Jadi neng lan waspada. Neng eling lan waspada. Neng eling lan waspada. Waspada iku ngawruhi apa? Jadi nek sampean masih nanggonku maling nata gedhek. Nggih. Tapi nek sampean merem gawang-gawangan ratan gesing ketok. Lho iku lho, bentar merem. Merem malah bentar, Pak. Malah bentar. Sampean iso maca ratan
Surabaya nang angen-angen ngene iki. Angen-angen kok sampeyan ning merem ngene eling kok. Eling gawang-gawangan. Jadi liwat teko atine. Niat sing manteng insyaallah bakal terjadi. Cuma Terus pripun Islam jerene murah. Engko suwe-suwe di daleme adil. Jawa ya kok mung ngono wae. Jawa iku sisane wae ora dinakno wong. Kei sing utuh sadurunge dipakakno dipisah. Iki wong Jawa. Mo sisa. Disodako iku disodakono dhisik baru sisane disodakono dipangan. Jawa. Jawa. Bentene niku nggih. Oh. Ora kok luwihane dinakno wong. Nggih nek saniki niku kan luwihane lagi diwehno. Nah, iku cara Islame apa jenenge ngarani? Apa ngono donyane dikeneki ngono lho. Donyane diimpaki ngono piye dene? Dijakati ini cara Islame. Nek Jawa Sedekah. Ngapunten Mbak niki kersane tiyang semedi niku saged ning atau niku kedah pripun, Pak? Kebanyakan harus nutupi babagan Hawa Songo. Bolongan Songo asline. Cara Islame nyebut wali Songo. Nggih. Ki ngisor loro. Samantune niku langsung meneng nggih. Mane salat kajate Jawa. Nah, salat kajate Jawa. ya sujud padha ae. Ya maca ping ya padha mek Islam ping 33 ngono. Tapi ora ambekan nutupi. Nutupi babakan Hawa Songo. Ora ambekan. Ambekan pisan pindah. Kebat papat iku. Kecat. Samantune niku langsung meneng, Pak nggih. Mantun niku meneng terus mantra-mantra apa nek cara Jawa, nek cara Islam wiritan apa? Sipar to, selawat to. Apa? Itu sunai Nabi piye? Kendalan itu. Sampeyan. Ini pamane